Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatul hadiyata asyaratan nggih. Wal maqalatu te makalah al hadiyata asyarata kang kaping 11. Iku an Nabi sallallahu alaihi wasallam kariwatna sange Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupane makalah ikhtanim khamsan qabla khamsin. Ikhtanim jupuo kesempatan sira utawa mengambil peluang sira. Khamsan ing barang 5 qabla khamsin sedurunge terjadine barang 5. Maknane if'al tegese nglakoni sira khamsata asya ing 5 pira-pira perkara qabla husuli khamsati halatin sedurunge terjadine 5 pira-pira keadaan. Sababa iku njupuk kesempatan nom sira qabla romika sedurunge tuwek sira. Jadi sing wis tuwek wis kliwati. Bi fathatan wis bar urip wis bar wis bar. Bi fathatan ini kelan fathah loro. Tapi tak jamin ono sing ra iso ra tuwek, mesti nom terus. Apa kok nafsu. Dadi ke nom terus apa? Sababa iku nom sira qabla romika sedurunge tuwek sira. Bi fathatan ini kelan fathah loro haram. Aif al tegese nglakoni sira ata ing taat hala kudratika nalikane kuwasa sira qabla hujumil kibari sedurunge menghunjame ketuaan kibar ya nak kibrun sombong nak kibar tuwek napa kibrun sombong nak kibar napa tuwek bahasa Arab kadang beda harokat qabla hujumil kibari sedurunge nyerangi utawa menghunjame ketuaan nalika ing atase sira wasihhatakalan jupuk kesehatan sira qabla sakomika sedurunge lara sira dadi pas sehat kaya ngamal sing tenanan jagani nak lara ifal tegese nglakoni sira al amala ing amal as-sholihah ing saleh ke ngamal saleh kok ala sihatika nalikane sihat sira qabla husuli maniin sedurunge terjadine pancegahan kamarodin godine lara wa juzulan menang apa qiraatu sakomika apa maca lafaz sakomika bil wajeni kelan wajah loro kelan cara loro sakomika berarti bi fathaten sin fathah qaf fathah. Pokoke angger bahasa Arab muni bi fathaten maknane nomor 1 mek loro. Dadi sin fathah, qaf fathah. Ngono mbok ising loro mbek kaf. Ora tau ngaji. Sini-sini waris. Au bi dhammin to lan dhamma. Fasukunen moko sukun. Berarti apa sukmika napa? Berarti oleh maca napa? Sakomika utawi sukmika napa? Sukmika. Li anna riwayat krana sak temen riwayat ulam tu ulam waraden kinawri apa riwayat lawal ikhtiyatu te sing ati-ati ku ayyuk qra'ain to den waca apa bima lan riwayaten alal badali ngatasé gentenan jagani alal badali ngatasé napa gentenan iso difa supaya ngepasi apa iki ikhtiyat utawa al qira'ah biwajen ngepasi riwayat ing riwayat ana Senawawi nganggur Senawawi ngono wis ngono ora cocok, dhekne wong top lah ora cocok. Mergo iso sitok wis kangelan kok iso loro. Cara cek urip tak protes, jenengan ora rong zaman akhir. Maca ora iso kok malah kon. Wa ghinaka. Kulo gak ada kitab sing paling kula niku ora seneng. Jadi kitab paling kula ora seneng iku kula gadah, tapi tak tuku wong jenenge ilmu, tapi kula ora seneng. Niku rong jilid napa? Rong napa? Jilid. Niku dia ngomentari kalau nge'rab hadis, makna napa nge'rab hadis. Itu apakah kita dengan asumsi bayangno iku dawuhe Kanjeng Nabi, apa dawuhe rawi? Nah niku ora seneng mbek kitab iku, tapi kula setuju. Beda lho ora seneng mbek setuju. Kuwi gak ora rasane dadi wong alim, dadi ora tau mikir ngono. Ora seneng mbek setuju ku mungkin gak cara ngalim, mungkin hen. Kok kowe ora wong ayu setuju? Susis, ya seneng. Kowe ra wong elek gak seneng, tapi setuju Rabi misalnya. Gak tak bedene. Kowe ra wong ayu iku setuju, ya seneng. Tapi ra kasil. Ngene to tak wari dadi wali, kowe ora rasane dadi wali kok. Nah, tak latih. Nah, ilmune wali iku ora seneng ku apik. Justru ora seneng ngetokno loyalitas, napa? Jadi kita meninggalkan kesenangan kita demi dari anak Allah ambek Rasul. Jadi misalnya kalau Indonesia ini keadaannya kadang wong soleh kan ora seneng ono maksiat atau ono bar, tapi kita tetap kerasane Indonesia itu sudah diwali, mergo tantangan apa? Tantangan. Ya tantangan iki yo ngekang nafsu lho jenenge apa? Tantangan.
Dikena tak dudono buktine ngene. Iki rungokno tenan. Ini ilmu agak aneh tapi bagi ahli Quran ndak aneh. Angger kowe ngrasa aneh ora berarti hafal Quran berarti. Perang iku kowe seneng to ora? Enggak misale kowe kon perang Kanjeng Nabi seneng to? Mboten. Justru kita tidak senang perang itu bagus. Sehingga kalau kita nuruti perang murni dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beda nek perang seneng, utekem wis gladiator, utekem wis killer. Dadi ora dikongkon Nabi lah sebagane bacok wong. Sampai Nabi dikongkon perang, terus kowe beruang kata awal, iku Nabi ora gawok, pancen penggaweane kan ngono apa? Napa? Penggaweane. Mulane utang ora ibadah, urung diwarai Nabi wis utang. Jadi Nabi mau nerangno carane utang, mergo nak utange iku wis do pinter. Mulane wayah iku mbok sunah mbok ora, perkarane iku wong wis seneng. Umpama ora usah dilatih ya wis seneng. Ya muga-muga sunat, muga-muga ten. Mulane Allah iku fair, ora ana zat fair kaya Allah. Mulane Allah ngendikan kutiba alikumul qital wa huwa kurhul lakum. Kowe ora usah sok saleh, kowe tak wajibno perang ya roh kowe iku ya ora seneng. Tapi kowe tak kandhani iso kowe ora seneng tapi apik. Iso kowe seneng tapi elek. Dadi ana wong ndak muni sok wah aku iku wong apik, nglakoni apik opo wae seneng iku sok wali tapi ra wali, ora wali. Kowe aku murid kowe seneng ta ora? Ya ora pati seneng ngawur. Nuruti nafsu seneng murid sing prospek. Tapi nak nuruti murid iku nafsu, nak nafsu gak wali. Mulane di murid kowe mesti wali tak jamin yakin. Mereka mesti gak nuruti nafsu. Dene di murid ngene ora wali yo goblok-gobloke kiai. Mereka mulane di bojoe lek potensi sini didewohin. Wali. Ya ora ana iku ora. Dengan ya kutiba alikumul qital iku wa huwa kurlakum. Mulane repot menawa ngadepi akal. Ndak wari. Mergo akeh ki khusuk ora iso ngene iki. Mergo ki khusuk iku ora tau mikir. Wong bener tapi ora tau mikir. Wong khusuk iku aneh, bener tapi ora tau mikir. Mulane bahaya kanggo Islam. Tapi ora bahaya kanggo kesolehan. Dadi bahaya kanggo Islam tapi ora bahaya kanggo kesolehan wong khusuk. Wong khusuk ora tau mikir. Jadi bingung dene. Tapi apik kanggo awake tapi bahaya kanggo Islam. Mergo ora cukup kanggo nderekno Islam. Mane masyhur Mbah Mun mulai ngiyai sampai kabundut itu jargone wong zada khusyukan zada jalan tambah khusyuk tambah pintu. Wis nganti kabundut gak tau dinasah dawuh. Ana dem angger bapak nggih ngoten riyen angger santri khusyuk susah ra karuan. Mergo mesti goblok. Mesti goblok mesti senajan to masih bahasane hafal Quran itu tetap gak nalar karena apa ya? Otaknya dia tidak cukup untuk nderekno Islam itu tidak cukup. Dan itu menjadi tragedi dalam sejarah. Nabi ora tau dibantah wong cerdas, tapi itu dibantah wong khusyuk. Ngene ku wong khawarit, napa? Wong khawarit. Nan ki aja khusyuk. Kayak kowe ini bener. Senajan to kira khusyuk ya asli tapi tak dukung wis bener ya. Wis bener ini. Ngaji ning dalan wek rokokan terus wis ora peduli mek wong, wis modele ra jelas ngono wis apik, napa? Tapi timbang khusyuk tiap ketemu wong astagfirullah. Bangun wong mukmin ku iblis tapi mbok istighfar. Ketemu wong mukmin astagfirullah. Bangun wong mukmin setan wae. Ngawur ngenyek wong. Wong mukmin ya wong sujud wong apik men apa? Istighfar ya. Iku istighfar iku level rendah. Ono sing sange khusyuke ketemu mukmin astagfirullah. Iku malah-malah benda, iku keangkuhan apa? Perang Badar itu perang sing gak masuk akal ya. Perang sing gak masuk akal. Sahabat iku kabeh duwe akal. Rata-rata sahabat yo cerdas. Bayangno wong Islam iku mau 300. Pas iku 313. Wis 300 lah di bulan. Mesti Mustofa ra iso nek pecahan ora iso. Pira Mas wong Badar iku 300. Pas pira? Lah iku berarti 13 itu pirang persen sama 300. Berarti kira. Nanti 300 kok wae. Tak 13. Pikir ada wae kerja koma dan sebagainya. Wes 313 300. Musa wong kafir pira gen 1000, apa? 1000 bersenjata lengkap. Lah wong Islam iku 300 wae pedang ku gentenan. Dadi wong 5 pedange sitok. Dadi gak wong ana ape bacok ruhir iku, Mus, nyileh pedang iki." Dadi kan gak masuk. Wong pedang kok gentenan wis gak masuk akal lho. Perang wong 5 iku pedang
gentenan. Nah, gentenan HP itu gak mendesai gentenan pedang. Terus gak masuk akal. Singkat cerita terus sarane sahabat, ya Rasulullah kita tidak usah perang lah, ini tidak realistis. Ya saya ulang lagi, kita tidak usah perang, ini tidak. Lah Nabi ku unik, Nabi ku beda mbek wong. Nabi ku ora nganggo akal, nganggo perintah pangeran. Mudekne roh kabar kok langit. Nabi kan penak. Dekne roh kekuatan langit, malaikat nak donya ora kowe tok. Rom kan kowe tok. Jadi nak pikirane rohin ya perang itu dibantu Mustafa, dibantu ora jelas-jelas. Nah Nabi kan perso ana alam di luar menu. Jadi Nabi santai ketika semua sahabat mengatakan ini perang yang tidak mungkin kita menangkan, ini tidak masuk akal. Nabi santai, la akhrujanna walau waqti, saya tetap keluar meskipun sendiri. Ya Nabi kan sudah terkonfirmasi be langit, jadi ya santai wae. Singkat sahabat itu, pokoknya buatan masuk akal ya Rasulullah. Bareng Nabi mulai keluar perang. Fala bisa la'amah itu semacam kayak baju perang. Ada semacam la'amah. Ya rasa mikir ngono malah. Terus tulisannya piye ora usah ngono. Sahabat itu melok kabeh. Sing menentang tuh ikut semua. Ditakoki mbek Nabi, lho kowe ora setuju kok melok. Lho ora setuju ku seun, tapi tetep darekno jenengan. Justru itu bagus. Iku sing disebut Quran kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqam minal mu'minina lakari. Yujadilunaka fil haqq. Mereka itu tidak suka dengan keputusan perang karena tidak masuk akal. Tapi mereka tetap ikut. Lha iku pangeran oleh ngenang wa inna fariqam minal mu'minina lakari. Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ilal mauti wa hum yanzurun. Ditakoki Nabi yo, lho kowe ora setuju kok tetep melok perang. Lah yo apa? Jare ora mungkin melak, ora mungkin menang. Lah kok melok? Dia melok mati mawon. Dadi ka'annama yusaquna ilal mauti timbang jenengan mati piyambak, kula melok mawon. Iku hebate sahabat. Mulane ora mungkin ana wong afdol kaya sahabat. Afdolul qurun iku mesti generasine sinten? Wong ora setuju kok berangkat. Apa dadi sahabat wae? Takok iya, kenapa kok melok ora mesti merang? Lho, derek jenengan. Lha opo iki setor nyawa, pokoke melok mati ngoten. Kayak apa? Nah, sekarang orang tuh ndak menyetujui presiden atau bupati gubernur nunggu cocok. Sebetulnya kalau menurut agama enggak, justru enggak cocok itu bagus. Pemilih 0 berapa, 09 misalnya. Tapi sudah di presiden 01 tetap setuju, bagus. Cocok ra cocok karena untuk kestabilan nasional. Kayak aku ini Mbak Mustafa ya ra cocok. Padha-padha milih murid sing ayu, sing kena diwayoh. Misalnya sing sugih, sing rawan nuntut. Nuruti karep lho. Tapi kan pengiran diris wong jenggoten tuwa misalnya. Ya enggak masalah. Jadi nafsu itu dikelola, napa? Dikelola. Ya, kowe nek ora seneng nikmati, napa? Jadi ke duha mbek gremeng ya ora apa-apa, pengiran maklumi. Wis-wis tuwangi cek diwajibno duha gak apa-apa salat Allahu Akbar mbek gremeng. Tapi tetap sholat itu ngapresiasi pengiran. Lah tapi nak kowe sholat duha seneng perkarane utang emake atau semangat duha, malah pengiran iki piye ujug-ujug semangat iki. Seneng aku tak seneng lunase utang kan ora jelas. Dadi eling-eling ya, dadi ora seneng iku barang apik. Mergo engko nggo nguji ganjaran. Mengenai Sayyidina Umar ngendikan ditanya, apa Anda punya syahwat pada perempuan? Punya. Apa Anda pernah ingin menghilangkan syahwat itu? Tidak. Kenapa? Justru saya punya syahwat itu dadekno diganjar ketika tidak zina. Umpama aku ora di syahwat mbek wong wedok kaya ambek watu, terus prestasinya apa? Kenapa kan ra zina mbek watu? Ora zina mbek wit. Terus ditulis ganjaran mbek pangeran. Bertahun-tahun dia hidup tidak pernah berselingkuh dengan batu. Lah bangkune agama iku dagelan. Ya adune kok wong ra selingkuh mbek watu, mbek wit. Tapi dia ada perempuan cantik mau dan menggoda. Tapi syaratnya mau loh kan. Mau dan menggoda. Kemudian kamu tidak mau. Itu prestasi. Ya apa? Lalu syaratnya dadi wali itu warojulun da'athu imro'atun datu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Perempuan lelaki ya yang dirayu perempuan cantik tetap menolak. Lah nek kok naftine ra gelem iku ora ditulis mbek pangeran. Mbak Mustafa niku ora arah ditulis mbek pangeran gak zina kan ora gelem. Jadi mulane kowe gawe suasana sing wedok iku gelem tapi bahaya ya, ora usah dijajal. Ora usah. Gak usah dijajal bahaya apa? Bahaya ora usah dijajal.
Syaratnya mau apal ke hadis ya warajulun apa Mas? Dangatu ain sing bener apa? Da'adhu imra'atun dzatu mansibu pangkat dzatu mansibin wa jamalin tetap dijawab faqala ini akhafu. Seorang lelaki yang diajak perempuan cantik dan punya kedudukan maksudnya yus nikmat tapi dijawab ini akhafu. Tapi nak ngejar-ngejar cawe wedok ra gelem terus gak kasil zina iku ra diitung ganjaran pancen wong mergo gak gelem. Mulane ora seneng iku penting dienggo ngelola. Mulane khuffatil jannah bil makari swarga iku diliput dikepung dengan sesuatu yang kamu tidak senang. Makanya kita punya presiden, menteri, punya teman, punya kiai, punya tonggo serapati cocok itu bagus. Justru itu kalau kita kelola tidak cocok tapi demi stabilitas nasional kita terima. Orang cocok mbek tonggo demi perintah Nabi tetap kita baik sama tetang. Bojo cerewet judes demi perintah pangeran wa asyiruna bil ma'ruf tetap agar iso bukan otak. Wanak bubeling berhubung perintah pangeran yang amanat tetap kita baik. Selain faktor keturunan itu pokoknya di anak beli mesti anut apa itu, anut sopo. Ya saya ulang lagi lah. Selama ini orang itu jarang ngaji sama ulama seperti ini. Ngiranya itu nawis ra seneng itu harus dijauhi, itu ra iso ngaji. Agama ini mengajarkan kita ngelola ketidaksenangan kita. Kenapa ngelola ketidaksenangan kita terus jadi energi akhirat. Kenapa khuffatil jannah bil makarih wa khuffatin nar bis syahawat. Kowe coba ngomong sing ekstrem iku, kiai wae milih. Iku ra jegoten gak sunah rasul, iku gak cingkrang gak sunah rasul. Ngajine guyon berarti taksil kolbang atas noati. Ngajine madhep ngetan berarti gak sunah rasul, kabeh dibiji. Iku piye? Lah kowe ora iso ngaji, kowe wis gak sunah rasul. Ora iso ngaji ku goblok ku ora sunah rasul. Rasul kabeh ku pinter. Kowe ku aneh-aneh wae. Ana rasul goblok. Nyiri wong ya ora sunah rasul. Nabi ajarane man satara musliman satara huwa justru ora elek wong mukmin iku tutupi. Aku yo ora elek rogen, ora tau tak critakno wong. Wis ora kabeh wae. Ku aneh-aneh dadi kita warai carane dadi wali apa ngelola ketidakcocokan apa? Kalau ketidakcocokan. Itu syarat apa khuffatil jannah bil makari. Jadi swarga itu dikepung dengan sesuatu yang kita tidak senang. Ya kok seneng piye jajal kene dunya kok seneng piye. Masih salat Jumat kadang yang mangkelno. Si mame mlete khutbah nyinggung tangga. Khotib ku nak mangkel mbek tanggane iku diancamno wae khutbah. Mangkel lara iki khutbah tak ngamuk tangga. Dunya wis rusak, dijak ngaji juga gelem mergo iki pas dene ngaji ning tengene masjid mok telu. Coba mangkel asline, tapi kita tetap makmum, mangkel Allah tetap makmum. Justru pangeran biji kita iki hebat tenan, ora cocok kok gelem. Khotib ruko utawa sujud ke mangkel tetap sujud. Pangeran kok gak apresiasi bi. Saya kira cocok, juta imam ruko ya kok melok ruko. Sujud melok. Sujud. Wah hebat apa? Tapi nek cocok kan aduh nih, jenenge cocok ya nurut. Lan kula sering makmum ora cocok sering. Ben ditulis pangeran, baik fair, ora cocok lah nak bab salat loyal deh. Sama kita dengan Indonesia ngono, ora cocok lah wis pokoke loyal. Tapi kita tidak pada pejabatnya tapi pada kestabilan apa? Nasional. Eling-eling. Jadi khuffatil jannah bil makari. Iku wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun. Lah sing menyangkut bojo iki iso rada aneh pangeran dhewe ini. Wa asyiruhunna bil ma'ruf. Pokoknya dengan istri itu gauli secara baik. Fa in karihtumuhunna, jika dia punya sifat yang kamu enggak suka, fa asa an takrahu syai'aw wa ja'alallahu fihi khairan katsira. Bisa saja kamu benci sifatnya dia yang kamu enggak suka itu. Di sifat yang kamu enggak suka itu ada kebaikan yang banyak. Ya mau koyo di bojo merengutan itu prospek. Lah anak misalnya senyum-senyum itu sampai tonggo senyum. Nah ayu lho kena elek kan gak pati pasal. Ki di bojo ayu cerewete ra kalane bagus. Iki nak senyuman malah repot sing. Ya piye apa? Senane njaluk dhuwit kowe ya apik. Lah nek njaluk dhuwit tonggo malah repot. Kowe seneng ndi ki di bojo njaluk dhuwit kowe apa njaluk dhuwit tonggo aja, Pak? Jawab. Jadi ya mangkal lho kamu njaluk dhuwit iki bojo tapi
Misalnya terus kon nantang ya tak jaluk wong liya gitu piye jawab. Muangkel terus minggat mulai ning omahe mertuane kan bagus. Nak ra minggat kowe dina iku golek nafkah minggat 2 minggu kan lumayan ngurangi pembiayaan no. 2 minggu lumayan gitu. Pokoknya cara pangeran itu digawe gampang ae. Wa asyiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa ja'alallahu fi khairan katsira. Dalam watak perempuan yang kamu enggak suka itu insyaallah di situ banyak kebaikan yang banyak. Yo akeh. Ayo jajal watake bojomu sing ora seneng ya apa ngaco sitok-sitok apa akeh. Dari sifat yang kamu tidak suka ono 10. Umumnya piro? Piro sih Fauzi? Umumnya sing ra disenengi iso. Piro? Siji loro, apa akeh? Umumnya akeh kabeh kurang ajar. Berarti kamu punya banyak kebaikan apa? Kurang banyak agama. Ya, jadi eling-eling. Agama itu ngelola kebencian. Mulanya disebut wal kadhiminal itu bisa ngelola kebencian. Kita mungkin benci sama pejabat tertentu, benci sama tetangga tertentu, benci sama murid tertentu karena tidak punya adab, benci sama teman tertentu karena utang ranyaur. Banyak di dunia ini yang kita tidak suka. Tapi agama ini mengajarkan cara kita mengelola ketidaksukaan. Dan itu kalau bisa kita kelola jadi wali. Itu ana wal kadhiminal ghaidha wal afina anin. Nah sekarang orang nggak iso ngaji, agama itu mau dikelola sesuai seleranya. Sing khilafah pokoknya. Kalau nggak khilafah nggak Islami. Sisi tok gak Islam Nusantara. Sisi tok gak nuduh itu Islam rasa Hindu. Gua semua sak-uni lah. Itu apa-apaanan. Orang usah ngono, agama itu ngelola ketidakcocokan. Justru darahnya agama itu ngelola ketidakcocokan. Sahabat itu sangat mencintai Rasulullah. Ketika diajak perang Badar bukan berarti enggak berani. Wong toh nyawa kok dilakoninya nanti yang kapundhut itu jenengan. Kita kehilangan jenengan, maka tidak usah perang. Tapi jare Nabi, aku itu Nabi diutus perang ya kudu perang. Tapi mboten masuk akal ya Rasulullah. Nanti engkau terbunuh, kita terbunuh. Jare Nabi, dhewean lah aku kudu perang. Melok kabeh. Lah kok melok wong ora setuju. Benten Nabi ra setuju, ora setuju darekno. Iku malah dipuji pengiran senajan to wa inna fariqam minal mu'minina lakari. Latih ya apa mengelola ketidakcocokan. Aku nganti dadi keramat ngene baru kaya ngelola ketidakcocokan. Lu nuruti seneng-senengan kan seneng lho ngaji ono MC terus digelari Sohibul Fadilah wal Karomah. Terus ono tim sing salam templek derekno. Terus wono mobil derekno kewawal buanser. Wah, nuruti kepengin ono karpet merah. Lah ngaji gini gak apa-apaan coba. Lu tapi iki swarga to. Iki arena swarga terbaik. Sembrono. Nuruti nafsu yo seneng gaya kok. Tapi aku bakat wali ora gelem nuruti nafsu. Ya tadi nek pengen dadi wali syaratnya kan mengelola ketidaksukaan. Itu disebut Quran wal kadhiminal ghaidha wal afina. Nah saiki wong liya kudu pendapat wis mung ngrungokno pendapate wong liya. Alasane ra cocok. Lha opo nek kowe ra cocok terus mesti buruk. Sesuatu yang kita tidak cocok kadang baik. Kaya wong awam iku apike ya fanatik tani, fanatik ternak. Mbok terangno politik ya ora seneng. Misalnya kabeh seneng politik demo sing nandur pari sapa, terus Indonesia sampai kelaparan. Menko iku mau rapat to, dirapatno lan ora ono sing nandur pari tetep ora ono pangan aneh-aneh wae. Entekno le murapat, nek ono nandur pari tetep ora ono pangan, masih buloke rapat. Iso dirapatno mergo ono sing nandur pari. Kata kuncine sing nandur apa sing rapat? Lah nganti gelem nandur mergo ora gelem politik. Cara seneng politik ya men demo ning Jakarta ora tau. Ya apike yen diterangno ora paham, meskipun dicap Anda gak peduli Indonesia, peduli ra peduli pokoke ngono iku. Sing demo ya baro rame-rame. Gak ngono ya ora seru napa. Jadi gak ono kontrol ya sak muni-munimu penting iku. Sementing sing demo ya disetujoni petani senajan ora cocok, sing tukang tani disetujoni pendemo senajan ora cocok. Jadi agama ini dimulai mengelola ketidakcocokan. Lane huffatil jannah bil makari. Surga ini dipenuhi dengan sesuatu yang kita tidak suka. Nah aku nak ngaji kok rasa seneng malah seneng. Kok ngaji ini seneng. Aku bolak-balik kan ngaji mulya. Kemudian anak Jawa Timur, kondang tenan.
meh kaya nabi lah ngono. Saking mulyane. Dadi ngaji ngene kan yo, nek ning Jatimur kaya ning pinggir. Wae iki dibuka saking golek barokah apa? Iku mulai ning ngarepku nganti pol guri lho. Ora ono santri kok kowe cengengesan ora ono. Kayak Mustafa turunan ora ono, soe. Mulya tenan, pol mulyane. Tapi aku ngerti ya sing ngene iku ya apik wiling ini anak ulama mulya. Tapi cara gue dadi wali ku prospek sing ngaji kecewaan iki lho. Cara ngaji mangkel ini lho. Harga hufatil jannah fil makari. Surga itu dikepung dengan sesuatu yang kamu tidak suka. Lho nabi cara nabi ku ora mangkel. Jajal sampean pikir. Wong kok ndek etika. Nabi ku khutbah, nabi lho ora trimo rektor, ora trimo presiden, nabi khutbah. Nabi itu kalau khutbah itu ikhmarra ainahu, matanya itu memerah. Mukhdiban, seakan-akan beliau orang yang marah. Ka'annahu mudhiru jaisin, seakan-akan panglima perang. Saking karena Nabi melihat neraka itu sudah begitu dekat dan takut umatnya itu masuk neraka, maka subbahakum wa masakum. Pagi ini juga kamu bisa saja masuk neraka. Sore ini juga kamu bisa saja masuk neraka. Kamu hati-hati. Loh kok enggak gimana? Neraka dan kamu itu hanya satu jengkal. Kata Nabi, an-naru aqrabu ilaikum min syira'i ahadikum min syiraqi ahadikum. Neraka itu hanya satu detik. Loh, udah satu detik piye? Misalnya Zaid pulang dari ngaji terus berpikir, ngaji ora mari sugih. Terus dia mati saat itu. Neraka kan? Orang yang sedang kafir bar kok gereja metu, piye pendeta itu swarga neraka karek ndekne. Ndekne pangeran tapi tangan bener Islam mati. Jadi surga dan neraka itu kata Rasulullah aqrabu min syiraqi ahadikum, dari sandal yang kamu pakai. Karena kita coba surga itu kamu kira susah sampai sekian tahun, enggak. Kamu mati pas baik, detik itu juga min ahlil. Nah, mati pas buruk, detik itu juga min ahlil. Nah, tapi kita enggak perlu pakai ukuran tempat loh ya. Enggak misalnya nong mati ning bar mesti elek. Mati di rumah sakit Kristen mesti elek ora usah ngono. Kowe ora pangeran kok ngukumi ora usah ngono. Wis biasa wae napa. Kalau dia muslim mati di gereja ya tetap kita salatkan sebagai muslim. Kalau dia muslim mati di tempat maksiat kita salatkan sebagai orang muslim yang salat. Karena kalau kita fair, dia misalnya di bar misalnya Ruhin kok mati ning bar. Tetak takokno mbek pegawene, mbek apa pramusaji ya. Apa kan jenenge? Gak ro ndek nang saleh kok. Ibu-ibu lah. Ibu-ibune karo. Apa jenenge apa? Tak takono. Mbak Pak Kriting ini sini berapa kali? Oh sekali kan? Tak takono kanca-kanca, Mustafa, kowe salate Ruhin eling gak jumlahe? Enggak eling kan? Kenapa kita ingat yang satu kali sementara lupa beratus-ratus kali dia salat? Ya kita ngingat salatnya saja, enggak usah ngingat kesalahannya. Tapi ini kan akhir hayatnya. Bisa saja akhir hayatnya itu ketika itu dia sudah posisi mau keluar. Lah orang ndok jebol mati. Kan kita tidak pernah tahu. Ya sudah nahnu nahkumu bil dzahir, statusnya dia muslim, kita salatkan sebagai apa? Muslim. Itu kan lebih elegan karena kita husnudzon. Nah itu tidak penting lah polemik itu. Tapi saya akan ingatkan ya. Jadi al jannatu aqrabu, surga itu lebih dekat ke kalian tuh daripada serampat sandal. Maksudnya yang kamu pakai itu ya surga dan neraka setiap saat. Sehingga kalau kita mau kata Nabi sobbahakum wa masakum, pagi ini juga kamu bisa menjadi ahli nar, sore ini juga kamu bisa menjadi ahli nar. Ya itu saja. Apalagi zaman Rasulullah Sugeng, kamu benci sedikit saja dengan Nabi berarti min ahlin nar. Suka dengan Nabi min ahlil jannah. Kamu kira surga itu susah? Enggak. Nah, terus sangking Nabi emosinya itu wong dasar wong Bedui nyen mangkel wong desa bla-bla. Mat, kamu itu ngomong kiamat, ngomong surga neraka. Lalu itu kapan? Mata saat lalu kiamat itu kapan? Yang kamu bicarakan mau datang dekat itu kapan? Nabi terus duka terus. Tapi duka ada korbannya tadi. Memang untuk sesuatu yang serius baiknya disampaikan dengan apa? Emosi. Itu sudah sunnatul anbiya. Ya kan ora mungkin. Kowe ngingatkan kebakaran, kemudian kowe ngelingno mbek ngapunten nyuwun sewu badhe matur. Wonten napa? Nggih ngapunten lho kula ganggu. Lagi cerita anak omahe apa? Omahe jenengan kebakaran dan anake jenengan tesih teng lebet. Iku sopan apa goblok? Nah iku sopan apa goblok?
Mestine sebenarnya ngene, misalnya ana kebakaran, Ruhin kan ngono. Goblok, anak em lho mam kebakaran cek ning jero enak-enakan ngopi. Harusnya kan begitu. Untuk menyampaikan hal penting harus mughdiban, harus posisi marah. Ojo kok ngapunten nggih badhe matur, ngapunten sangat niki ganggu. Muga sing di omah cek ning cangdem jane. Cek. Ngapunten sangat ganggu. Apa meneh ning ngene, nggih diterasakan riyen ngunjuke. Para wis sopan suwi badhe matur daleme jenengan niku kebakaran anak jenengan teng lebet. Lah kula badhe mlebet dereng pamit jenengan. Cek iku goblok apa sopan? Goblok apa sopan, Mas? Nah Rasulullah itu kira-kira seperti itu. Kita semua ini sudah di jalur neraka itu jelas. Kalian semua ini sudah di jalur dan Nabi tahu. Ya enggak kok aja neraka pilihan. Kita menuruti nafsu. Cinta Allah dengan uang bisa saja kita indah Allah lebih mencintai uang ketimbang Allah. Bisa saja indah Allah kita lebih mencintai dunia ketimbang Allah. Itu kan jalur neraka semua. Dan Nabi mengingatkan, Sobbahakum wa masakum. Saat ini juga, pagi ini juga, kamu ada musuh. Saat sore ini juga kamu ada musuh. Nabi malah ditakoki ibu desa. Betul. Malah namung desa ora sing takok ngene malah luwe elene kan. Ada satu kejadian. Nabi itu ngendikan akhirat. Iki mirip wong Indonesia, mirip wong sak donya, Mas. Ya Rasulullah engkau ini kekasih Tuhan. Kok amen ngomong akhiratnya swarga neraka. Hari ini itu para masyiyah an'am, semua tanaman itu mati karena kekeringan. Semua hewan mati karena kurang air. Kok malah jenengan bakas akhirat? Ini coba diselesaikan dulu. Akhirat nanti gak mangkel tapi. Lah Nabi itu agak duka. Nabi resiko ngadepi Nabi kan gitu ya, karena beliau sangat dekat sama. Agak duka langsung dungo kan, tapi rodok mangkel. Nabi ku dungo mangkelas di Madinah, kowe khusyuk lara mesti mandi. Nabi ku rodok mangkel tangannya diangkat, Allahumma ghaisam bughisa sakhat, langsung banjir. Nabi berdonga kuntur. Ya salat sih maksudnya salat Jumat terus kuntur. Itu hujan itu sampai seminggu karena hujan itu semua nabi diberi hak memerintah alam. Nabi lali menghentikan. Jadi roh hujan itu cek perintah apa? Jadi alam ini tunduk mek perintahe Nabi. Jadi semua nabi diberi hak pangeran merintah alam. Mulane masyhur Nabi ngongkon watu kon apa? Moro nggih moro. Masyhur kan nggone Jeddah napa dekat Riyadh itu apa dekat enggak sudah dekat Jeddah tapi dari Mekah arah Mekah. Itu ada sajarotan yang dulu dianggap semacam sajaratul khara. Jadi itu dulu itu kan padang pasir. Nabi mau qadhaul hajat, mau ke WC lah cara sekarang karena di padang pasir kan enggak ada apa? Satir, enggak ada apa itu? Satir, enggak ada apa aja, penutup. Terus pohon itu disuruh sama Nabi, ya sajarah halumi kamu ke sini. Yang satu ini. Terus faltafat. Kemudian beberapa pohon itu faltafat ngelilingi Nabi, terus Nabi qadhaul hajat. Setelah itu silakan kembali ke tempat masing-masing. Dan itu diabadikan jadi masjid sajarah apa? Masjid sajarah. Kayak apa Nabi? Jadi Nabi itu dua hak apa? Merintah Allah. Nah karena Nabi agak cukup ngendikan ya terus udan sampai seminggu. Banjir. Repotnya ngadepi Nabi. Bukan banjir orang di sana ini. Ya Rasulullah. Wingi ku onto mati mergo kekeringan. Saiki mergo katut banjir. Hentikan banjir itu hentikan. Nabi santai tangkat Allahumma hawalena walena langsung kelar. Ngene ngadepi Nabi ku ya repot. Makanya Nabi itu pernah kelihatan mukjizat masyhur. Ini mukjizat yang mungkin Anda sering dengar ya. Jabir itu kan melihat Nabi kelaparan 3 hari gak makan di perang Khandaq. Terus kata istri Jabir, kita masak tapi khusus Nabi ya atau orang 6 sampai 10. Singkat cerita terus Jabir matur ke Rasulullah di Khandaq, istri saya bikin masakan kira-kira cukup orang 5 sampai 10 ya orang. Terus kata Nabi kan, halumu ya ahdal Khandaq fa inna Jabiron sona alakum tu aman. Wahai penghinu Khandaq, ayo makan ke Jabir. Jabir bikin makan 3.000 orang dari 6 orang. Wong wedok ngomel, dadi bareng Jabir teko Nabi itu bawa pasukan. Bojone menang kalah ngomel. Dasar wong lanang goblok. Ora ana gunane. Semua riwayat itu ngono. Dasar wong lanang goblok. Kandhani wong 6 kok malah. Maksudku Nabi mbek wong parke, cara aku mbek Progen Mustofa ngono. Jare bojo sing lan wis tak kandhani.
Tapi goblok nabi rawani. Wis tak kandhani. Ya Nabi dengan santai wes. Bilang ke istri kamu Jabir jangan boleh buka masakan itu. Ya wes masak. Terus pakanan diinstruksino Nabi kudu cukup wong 3.000 ya cukup. Jadi Nabi ku beda. Jadi Nabi itu duwe hak merintah napa? Alam. Jadi lengi-lengi jadi Nabi itu duwe hak napa? Merintah. Lan ora kena ditiru. Mergo nah, tentu mungkin wali untuk bocoran-bocoran keramat itu mungkin meskipun kadarnya itu sedikit tapi dapat bocor karena bumi dan langit itu iktia tau'an au karha. Akhirnya qalata ataina napa ta'i. Mulai kula suwun sampeyan nak seneng kula seneng ngaji pokoke urip iku ngelola ketidaksenangan. Mun nang ngandel kula mergo ana napa wal kadzibina al-ghaidha wal afina anin. Mulane Abu Bakar iku suwenenge pol mbek Umar. Padahal Abu Bakar itu jadi wali besar karena layyinal janib, orang yang sangat sopan, sangat santun. Dia jadi wali besar ya karena watak itu. Tapi Abu Bakar itu merasa ada yang hilang, yaitu untuk menghadapi kemungkaran watak seperti itu tidak efektif. Maka dia mengagumi Umar sing dia jadi wali karena tegasnya terhadap kemungkaran. Tapi Umar yang tegas dengan kemungkaran hormat sama Abu Bakar karena banyak wali yang lewat jalur akhlak karimah atau layyinal janib. Kayak apa sahabat dulu? Dua watak yang berbeda saling menghormati. Saiki ora anggere sing watak keras iku ora wong lembek serai Islam. Islam rasa Hindu semua wawon. Kok sing Islam sitoke? Wah iki Indonesia apa Arab? Rumahku ya Indonesia. Dulu itu udah ada sahabat seperti itu. Kayak apa Abu Bakar layyinal janib. Tapi sangat hormat sama Umar. Karena ada kebenaran yang hanya terwakili Umar. Yaitu dalam bab ghirah fil haq, dalam bab nahi mungkar. Tapi Umar sadar betul ada kebenaran yang hanya terwakili oleh Abu Bakar. Yaitu husnul tarbiyah layyinal janib. Bahwa dengan watak seperti Abu Bakar kan mudah membina orang. Karena wataknya simpah. Dan kita kan nggak mungkin punya watak dua. Kui sobar ngamuk terus guyu kan tak kepong stres. Tetap kita itu makili ya naga kubu sana ya kubu sebelah kan itu. Kan nggak punya pilihan. Kui sobar ngamuk guyu. Jadi mungkin mangkal mbek bojomu tuwegas buat tuwer. Bariku nglakoni perintah Nabi guyu. Kira-kira diarani stres to ora kira-kira. Nggak bisa. Makanya kamu harus sadar bahwa semua kebenaran itu tidak terwakili oleh diri kita. Nah di sini terus kita penting ngelola ketidakcocokan. Umar nggak cocok dengan watak Abu Bakar dalam banyak hal, tapi tetap hormat. Abu Bakar ya dalam banyak hal nggak cocok, Umar tetap hormat. Yang paling masyhur tentang gaji. Rasulullah itu wafat. Intaqala ila rafiqil a'la. Abu Bakar itu sadar, aku itu gak nabi. Pegawai zaman nabi, loyal karena nabi. Sekarang saya hanya Abu Bakar. Digaji Abu Bakar. Digaji ya pegawai, ada yang pegawai kepresidenan, ada kecamatan, ada kabupaten. Mintokoh kalau dalam bahasa Arab atau wilayah, atau manatik. Singkat cerita, misalnya gajinya Ali. Karena dia pegawai kepresidenan. Itu ya misalnya 1 juta. Gajinya Abu Sufyan Muawiyah 1 juta. Misbah. Padahal Muawiyah itu masuk Islam ba'da Fathi Makkah. Ya gajinya 1 juta. Ali Islam mulai bayi dari anak Nabi ya tetap diprotes Mbak Umar. Ini enggak fair. Bagaimana Anda menyamakan orang yang Islamnya akdam lebih dulu dengan orang yang baru Islam? Jawab Abu Bakar enak. Mereka punya kelebihan, punya fadhail ku indallah. Gajinya ning akhirat enak ning dunia itu sesuai standar pekerjaan. Karena standar pekerjaannya sama ya gajinya sama. Umar ya mbek gremeng ke Misbah, tapi ya wis piye sing presidennya Abu Bakar yang gremeng-gremeng tok. Buareng dekne dadi khalifah, dadi Amirul Mukminin, dirubah. Ali misalnya gajinya 10 juta, Abi Sufyan 1 juta. Pekerjaannya sama. Protes kan Abi Sufyan CS. Ini gimana, ini tidak adil, pekerjaannya sama, gajinya kok beda. Fawwah kata Umar, la usawi baina man qatala Rasulullah wa baina man qatala ma'a Rasulillah. Demi pangeran, saya tidak akan menyamakan wong sing sak urip-uripe merangi Nabi iku kowe. Ambek wong sing sak urip-uripe derekno Nabi iku ahli. Kudu gelem kowe. Yes.
Lho ngempet lho. Umar ketika roh kebijakan Abu Bakar tasfiyah yang ngempet pirang tahun. Terus saiki ngenteni pemilu. Lara cocok ya. Jadi jangan kira dulu antar sahabat enggak ada masalah dalam istiadat ada, tapi ada insaf, ada kesadaran. Lah saiki orang itu sukanya itu melampiaskan kebencian, tidak boleh. Orang justru Islam itu mengajarkan cara ngelola ketidak cocok. Itu jenenge wal kadhiminal ghaidz wal afina anil. Yo nak ben daftar wali ya kecuali kira bakat wali wis kono. Pahpoh ngono sak muni-munimu. Wa ghina ka qabla fakri kalan jogo sugih sira qabla fakri ka sedurunge kere sira. Ifal tegese ngakoni sira atas sedekah ing sedekah bima lan perkara. Fadula kang luweh apa maan hajati man sanging hajate wong taljamu kang wajib ka ing sira apa nafaqatu nafaqo iman qabla urudi jaihatin sedurunge tumekane musibah tutlifu kang iso ngrusak apa jaihah malaka ing dunya sira. Fatasira mongko dadi sira fakiron iku fakir fidare ing dalam omah loro yaiku dunya akhirat. Maksudnya jaga kekayaan kamu sebelum kefakiran kamu. Artinya mumpung kaya maka perbanyak sedekah. Asal lebih dari sesuatu yang dibutuhkan keluarga kamu. Maksudnya jangan sedekahkan semua sampai keluarga kamu miskin. Nah, kenapa kamu disuruh jaga sedekah sebelum harta itu hilang maka kamu dunia yo rantuk, akhirat ora entuk. Wahaya ta qabla mautika lan jaga momen urip sira qabla mautika sedurunge matek sira. Mati lho mati. Ai iftanim tegese jaga sira ma ing perkara talfa kang iso tulfi kang iso metukna sira nafahu ing manfaate ma ba'da mautika sause mati sira. Niku fa napa kof? Kae sampean. Fa ana sing kof. Kae sampean apa nggih Fa apa kof? Fa kabeh fa. Ya tulfi kang iso metukna sira nafahu ing manfaate ma ba'da mautika sause mati sira. Fa inaman mung sak temene wong mata kang mati sapa man niku ing kota amko dadi paputus sapa amalu amaliman. Dadi jaga kehidupan kamu sebelum mati kamu. Artinya apa? Jaga amal masih hidup karena anak wis kadung mati ra iso amal. Artinya mumpung hidup penuhi dengan amal. Termasuk amal tadi ngelola kebencian itu ya amal. Karena sebagian amal itu fi'lul qalbi, no? Sebagian amal itu fi'lul qalbi. Wala yu'akhidukum wa billahi fi aimanikum walaki yu'akhidukum bima kasabat qulubukum. Jadi dawuh Imam Bukhari sebagian amal terbesar justru fi'lul qalbi. Kayak kowe hasud mbek wong, dosane hasud fi'lul qalbi apa fi'lul jasad? Fi'lul qalbi. Benci, dendam pada seseorang itu jasad apa hati? Hati. Makanya kita juga ngelola kebencian. Kalau kebencian tidak kamu kelola itu jadi dendam. Tapi kalau mau kelola secara ilmu itu jadi ibadah. Memang misalnya aku gubedeng Mustafa. Wis tuwa, gak tahu diri, gubedeng. Tapi nak aku nganggo watak. Wis tuwa berarti ibadah akeh. Deloke ngono. Lha iya to, misale Mustofa luwih tuwa timbang aku. Berarti ibadahe luwih suwi. Sajane mestine maksiate luwih suwi. Lha kowe ibu ora roh. Lha pancen iki warane ulama-ulama. Ya tak warai ya iki dawuh Imam Ghazali, dawuh ulama sak donya. Kena delok wong tuwa, anggap saja aksara ibadatan mingka. Ibadahe mesti luwih akeh. Ora cocok ngati maksiate mesti luwih akeh. Nah kowe delok cah cilik, delok wae dosane maksiate apel lamingka mesti luwih sithik. Nah aku delok wong goblok, misalnya aku wong alim delok wong goblok maksiat. Lha iku hadza ya'sillaha ma'a jahli iku maksiat tapi goblok. Ya ono pantese wong goblok. Lah kowe maksiat kok alim. Dadi kon delok wong liya kelebihane. Dadi ana wong bodoh kok maksiat kan. Pantes maksiat. Ora iso maca muin. Dadi aku gak pati gedeng pantes. Lah kene iso maca muin kok maksiat. Sehingga melihat orang lain itu kelebihannya. Lah nek delok wong kafir iso wae husnul khotimah. Sapa sing ra roh Wahsy, sapa sing ra roh Khalid bin Walid itu mantan kabeh wong kafir, tapi matu alal Islam. Itu carane ning bab adab. Lah dengan melihat gitu kita ape gubedeng temen ora iso. Atau orang Jawa gedeng nyanding, gubedenge jebule dadi besan. Monggo kula riyen niku teng daerah nggen kula niku. Wong kiye dinge pol jenenge Muhammadiyah. Kiai ampek. Dua anak pacaran tok Muhammadiyah besan. Diguyu mek tonggo-tonggo kiai ini. Biasane wong Muhammadiyah. Yo nang-nangan suwi, suwe keselen lagi rukun. Yo orang Jawa gedhe apa? Wingi kula ngen diceritani tiyang besanan, kanca ning sak kamar. Kiye denge pol, sak pondok. Saiki besanan.
Yo ketemu yo cek rapati yo cek rapati cocok, cek raine cek padha mangkele. Tapi kadung apa? Anake padha senenge piye gitu. Nanti dia juga Mustafa kan. Nanti besanan bar. Aja mau sejo besanan rohen. Melarat musibah. Muni padha ra gelem dadi daripada kadung ngomong ditolak kan ya mendingan apa? Nolak sih apa? Wahaya taka qabla mautika terus wa faragha lan longgar sira qabla syaghalika sedurunge sibuk sira nek umume kiai macane qabla syuhlika no wa nggih kiai Mas ayo umume kiai maca apa syuhlika wa faragha qabla syuhlika umume kiai maca ngono tapi iki Senawawi maca apa bi fathis sin milandi ge saghal apa syuhlika piye perkara harokate semasyhur syuhlun nggih saghala syuhlu Suhulan sing terkenal kan kiye maca. Tanya maca, kaya mau wis maca loro apa? Sakmika ben apa? Sukmika. Istanim tegese merkoleo sira faraga ka ing kelonggaran sira via ditar qabla syuhlika sedurunge sibuk sira bi ahwalil kiamati sedurunge kelawan prahara-praharane kiamat. Allah tikang awalu manazila kang utawi kawitane tahapane kiamat itu al-qabru kuburan. Dadi gunakan kesempatan kamu sebelum kamu nak wis mati ku sibuk. Maksudnya nek mati sibuk piye ngadepi mungkar, nakir ngadepi neraka. Kowe nek neraka wis jelas sibuk, gak ngarake nganggur. Bar cokot ulo, cokot kala jengking, bar jerit iki. Pareke masih arek donya nganggur, nek neraka mesti apa? Sibuk apa? Sibuk sagol ya, sampeyan nek neraka mesti apa? Sagol apa sih? Ora sibuk piye? Jajal, kena aku berturu lho. Bar cokot kala jengking, cokot apa? Ulo bar iku digeruwaci sing tukang bodoni kan niku lilate apa? Diketok gunting jare rukun wah seloro pokoke neraka. Ngene ora usah mlebu seloro wis ora usah. Gak usah mlebu ora usah dijajal wis pokoke ora usah. Kada kok pengene nakola nukil hu ing hadis sapa al azizi utawa hu ing hada sapa al azizi Imam Azizi anil Munawi sang Imam Nawawi. Fadhil khamsatu mongko utawi ikilah barang 5 kula ya'rifu ora ngerti qadroha ing kadare hadil khamsah illa ba'da zawaliha sawuse ilange hadil khamsah. Tapi umumnya wong krasa iku sakwise ilang. Dadi kowe nek seloro lagi roh pentinge nek kere roh pentinge di dhuwit, nambah di dhuwit gura-gura. Terus nek mati lagi roh pentinge hidup. Lan saiki mumpung urip napa dijaga energi itu dijaga yang sebaik. Ini wow cara kula paling gampang wow. Ini sirahus sodri. Ya dawuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh in aratta antus biha wa tumsi awalisa fi qalbika hisun ala ahadin fa'al. Wadzalika min sunnati. Dewe Nabi ku kena dadi wong apik ku gampang yo. Pokoke tangi turu. Yen apa tangi turu, terus bihai kuwe tangi turu, autumsi utawa sore-sore, sementing wale safi qalbika hisun ala ahadin. Di hati kamu tidak ada kebencian kepada siapapun. Contohnya salimus sodri apa? Salimus sodri. Ya, itu kata Rasulullah itu sudah cukup. Lalu kalau bapak kulo, guru kulo, Mbah Mun, bapak kula nak nasihati kula bolak-balik sementing wong atine selamat. Ngamal fisik itu biasa. Bapak kula guru kula ngamal fisik, tapi atine ora ndek pikiran macam-macam. Jadi apa in aratta antus fiha wa tumsiya wali safi qalbika khisyun ala ahadin fafa. Makanya guru-guru kita itu membolehkan anak-anaknya kadang delok TV, kadang dolanan. Setelah mereka sugeng ya kadang mau delok. Ya yang rileks-rileks saja. Itu orang-orang alim itu orang yang menghindari ngomong penting. Karena kalau ngomong penting jadi ghil, jadi keben. Saya pernah menyaksikan sendiri loh, 2 orang alim jagungan. Ya rodok jorok jagungan itu. Dhisik aku ya iskal kan. Nak cara kowe jorok kan gak iskal. Wes pas mbek raine. Iki 2 orang alim. Aku ora jare nyaksikan sendiri. Wong itu dua-duanya guru saya. Yang satu orang tua saya, yang satu guru saya. Semua. Singkat cerita itu ada gosip, misalnya kajian. Misalnya kaji Zaid itu katut rondon, tapi tidak sampai selingkuh, tidak sampai zina. Ya sebagian. Singkat cerita itu pertanyaannya gini, lu ayun, itu ada tamu banyak, lu ayu bah, nganti ngatut noti yang buat tenang, lu ayunnya nganti spiro, dicerita ada body dia ayu dia be, abe sing apa pewartane mukhbire. Oh yo pantes jenenge wong ayu yen ngatutno wong lanang, malah didukung kok. Pantes. Oleh muni ora kok halal apa? Pantes jenenge wong lanang di dhuwit
Wis biasa katut rodo ayu. Katut wong elek ngono yo jadi berita aja deh. Maksudnya ya aneh, katut wong ayu ya biasa. Tapi bapak wis kaji wis kiye mosok ngono, Mbah. Ya ora apa-apa nak katut wong elek ku sing apa-apa. Singkat cerita gitu. Pertama saya itu SK. Setelah sekian tahun, saya dipanggil oleh guru saya. Kebetulan masih ada bapak. Kowe ros bapak kiai kok seneng guyon. Beliau menerangkan. Kalau tidak guyon itu pasti jadi serius. Saya ulang lagi, ini wong sing terlalu ekstrim ben tobat. Kalau enggak guyon pasti pilihannya serius. Misalnya Mustafa kan enggak seneng guyon, mesti terus kiai kok ngono, kiai kok roh bokong katut. Berarti jadi qadzaf kan? Kamu menuduh. Kalam khobar itu kan yahtamilu sidqa wal kizba. Kalam itu kan bisa benar, bisa tidak. Tapi karena kamu terprovokasi, kiai kok katut bokong, kiai katut wong ayu, kiai apa? Kamu ngomong serius akhirnya jadi vonis kan? Iya enggak? Mendingan ke guyon. Guyon kan gak monis. Ya pantes jadi wong lanang kok tetep wong ayu ya pantes. Tapi jenenge halal lho ya. Muni montas pantes to. Lah itu pasti kono kiai kok Jawa Timur kan. Assalamualaikum terus mertamu. Jawabnya malah lucu. Lah aku ra isen serbanku ra ya padha. Ternyata sama mendukung semua. Kepantasan itu didukung. Orang dihalal loh ya, beda loh dihalal dimaklumi. Dulu saya eskal ternyata apa? Itu untuk menghindari kalimat penting yang kalau kamu imani jadi qadzaf. Dan qadzaf itu dosa besar. Dan sekarang tuh banyak orang suka ngomong penting, akhirnya malah qadzaf kan? Sebetulnya kalau ada misalnya ono isu ruhen korupsi ganggu duit masjid, mestinya oleh menanggapi gini saja. Ya jenenge duit kecobane kuno mulai saiki biasa wae. Kalau kamu bilang iya kan membenarkan padahal iso wae fake. Nah, itu resiko omongan penting. Lalu cenderung saiki seneng ngomong penting. Ilmune ra cukup, atine elek ngomong penting, rusak donya. Ilmune ra cukup, atine elek ngomongnya penting, terus rusak tuh. Mestinya dihindari ngomong penting itu dihindari karena itu bahaya. Coba kalau kamu tadi terprovokasi ngomong penting, jadinya qadzaf enggak? Kalau qadzaf dosa besar enggak? Dosa besar. Tapi nek kowe gak guyon lah ayu no, randane. Wah ayu mbah, cek ayune sepiro? Diceritakno mbek wong iku. Walah mbah nek senyum ngerontok ati kok diceritakno. Ya ini sing ngono gue aku. Wah nang ngono ya pantes, ya waras maksudnya ya waras. Cara untune metu terus pesek kok katut lah iku lagi berita. Dulu saya Eskal saya lu kiai kok bakas gosip ngono. Tapi setelah saya tambah alim, tambah waras terus. Ternyata semua ini hanya untuk menghindari omongan penting yang nanti menjurus ke qadzaf apa? Qadzaf itu menuduh orang lain. Tapi nak guyon kan tidak menuduh. Coba misalnya kamu mangkel sama Indonesia, terus kamu tuduh Indonesia itu tauhid, Indonesia itu kafir. Coba kalau kamu ngikuti bahasa dampak murtad itu kan ngeri. Mangqala li akhihi kafir faqad ba'a bihi ahaduma. Orang yang menuduh orang lain kafir, maka kemungkinannya salah satu pasti kafir. Kalau yang dituduh betul kafir, ya yang dituduh memang benar-benar kafir. Kalau enggak dia sendiri yang. Loh masa kita mau masuk wilayah yang resiko gitu? Daripada masuk wilayah resiko Indonesia piye akeh maksiat. Gak jelas ini. Indonesia gak jelas. Lah akeh maksiat piye? Ya akeh wae. Akeh ya jumlahe akeh ora sithik. Ya yo terus piye? Ya piye? Ya muga-muga sing maksiat tobat ngene ngono ae sing ra jelas. Ini sikapnya enggak jelas ya, ada ora jelas. Karena kalau kamu jelas pasti milihnya masuk bab tadi. Kalau yang kamu tuduh tidak kafir, ya kamu kafir. Kamu mau resiko bermain seperti itu? Enggak kan? Mendingan ngomong enggak jelas kan? Barokahnya enggak jelas itu menjadi hukum kita juga enggak jelas. Bagus itu. Tapi pada jelas, gue jelas qadzafnya nuduh orang. Jadi aku misalnya suatu saat hino krungu Gus Rogen kuat Gus Rondo Gunung Kidul. Mesti takut aku pertama. Lah ayo no. Bocah waras kok gledek nih. Wah, mesti saya tak omongno sing ra penting-penting. Waras Gus ijek SMA tapi sumpun nang pol ambek Ruhin. Cek takono ijazah opo iku. Mesti aku ngedari ngomong penting. Cek takono iku sing penting ijazah opo tuwek ngono kok dikatuti cek SMA. Itu khas wong alim karena ngedari ngomong penting karena kalau penting itu mesti nuduh. Dan kalau nuduh kita qadzaf dadi gayane saleh tapi goblok wis tak jamin. Lah ora goblok piye wong qadzaf kok dilakoni apa? Itu kiat-kiat itu ora gampang. Itu hanya orang alim yang punya sanad-sanad seperti itu.
Makanya kowe ketemu ngalim sak donya mesti seneng guyon. Mergo ora siap, ngomong penting yo gak siap. Nabi berkali-kali dilapuri. Ya wa sampean nak roh Kanjeng Nabi malah luwih berat meneh. Ya Rasulullah, ara'aita law anna rajulan wajada ma'amra'atihi rajulan kadza wa kadza. Lalu bagaimana? Bagaimana pendapat engkau ya Rasulullah? Ada seorang lelaki yang pulang menemukan ada lelaki mengangkangi istrinya, harus berbuat apa? Jawab Nabi, ya kudu ana bukti ini. Wong ora dhewe kok ana bukti ini. Ya kudu golek saksi mung papat, lagi ana buktine kok lapor aku. Ya sebelum wis bar ya Rasulullah ora golek wong papat. Jawab wong lanang ku wong sedeng wis bar, sing roh kula dhewe. Nabi malah mulai agak duka. Al bayyina wa illa khudda ala dzahri. Kowe kudu duwe saksi, nek ora sing tak khat iku khaddul qadha. Karena tadi kalau itu kenyataan, Nabi harus membenarkan, tidak ada saksi 4. Kalau itu nyata. Kalau itu gak nyata, setiap orang kalau benci istrinya bisa melaporkan istrinya selingkuh. Maka Nabi hanya ngendikan al-bayyinah wa illa khudda ala dzahri. Terus Nabi uniknya apa? Kalau ada orang terkenal gosip zina atau nakal, Nabi nak guyon lucu. Misalnya masyhur itu Ma'is kan itu Nabi nak takok ngene. Ya Rasulullah tahirni kula nu sujana. Lah kenapa nek is kula badhe zina? Kok kowe nang ngipit tok. Mboten tenan. Engko nang kowe ngambung tok, mboten yakin tenan. Mais yo kupat. Terus iku nek Nabi jan wis mulai mulai. Kon mulai. Nabi enggak ngerajam dulu lama sekali. Mais sing maksa napa? Dirajam. Angger ana tanggane Mais takoki kowe wong mamdi jeng sak desa. Sak desa bebas iki. Afi akli seun, Mais rondok. Afi akli seun Nabi karena enggak tahu ngendikan elek mau takok afi akli seun, Mais rondok. Mboten waras. Jadi ono wong ngaku ngono Nabi masih dimulihkan nak menawa rodok stres. Nak rodok stres ya berarti ngaku ngono ora perlu diambil, ora perlu dihukum. Kayak apa baiknya Nabi? Afi akli sayun. Tapi mak hari keempat tetap teko, ya Rasulullah pokoke kula niku tahir nih. Sucikan. Itu baru dirajam. Umpama mak kok bariku ngrujuk, mboten Nabi niku intermiso ngono. Niku selingan Nabi. Ya kira-kira enggak dirujuk, Mas. Makanya di fikih ar-ruju anil ikrar bizina kubilar rujuk. Ya ta Mas Pak. Ikrar bizina terus rujuk, cara fikih kubila rujuknya diterima. Kayak apa baiknya Islam? Lah saya ndak orang tuh seneng ngomong serius semua tapi tanpa Leung karwan ono gosip tanggane zina kok kayak serius, ya potensinya kamu kodaf kan nuduh orang lain dan itu dosa besar, mendingan kayak guyon. Lah yo. Kok iso gelem lanang tuwek. Lan aku cara krung kabar kan suatu saat krung kabar Mustofa atau Ruhin kok ono cah SMA dan mesti tak cek jaluk ijazah ya. Wis ngono tok kuwi. Gak penting berita iku gak penting cara. Karena untuk menghindari napa kok. Jadi itu trik melawan nafsu karena kita punya nafsu suka menghukumi orang lain padahal wama arsalna ka alaihim hafidho pangerane ra ngutus Kanjeng Nabi sebagai hafidhon sebagai wakilan disuruh ngoreksi orang lain la tahasadu wala tabaghadu wala tajassasu. Ora lha opo kita tajassus neliti salah wong apa kowe ra dhe salah. Aneh-aneh. Gayane serius tapi gobloke. Lu mareni serius goblok lu mareni. Alim sih dah, maca Mu'in, maca Bukhari, Salim lagi fatwa. Tapi kena ngalim yo ora dadi ngono iku, tak jamin. Agama ini untuk ilmu. Makanya saya tadi bilang, soleh itu cukup untuk mengawal dia, tapi tidak cukup untuk mengawal Islam. Karena Islam itu dikawal fa'lam annahu la ilaha illallah, pakai ilmu. Awal wajibin ala insan ma'rifatullah, kabeh dikawal napa? Ilmu. Pertama Quran turun yo ikra baca itu ilmu. Pertama Allah mensifati dirinya juga alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Jadi yang bisa mengawal Islam itu hanya ilmu, titik. Soleh itu hanya bisa mengawal Anda, tapi tidak bisa mengawal Islam. Misalnya Abu Bakar soleh karena layinal janib, karena sopan. Coba kalau dia tidak punya ilmu, dia anti ketegasannya Umar. Padahal ada maksiat yang perlu tegas. Tapi barokahnya dia punya ilmu, dia solehnya tetap liwat layinal janib, tapi mendukung ketegasan Umar sebagai konsekuensi ilmu. Makanya saya bilang soleh itu hanya cukup untuk mengawal diri Anda, tapi tidak cukup untuk mengawal apa Islam. Karena kalau Islam itu cukup hanya dikawal dengan ilmu. Ya cukup loh, misalnya ono kiai uraan,
Duit ku lho akeh, tak pangan nganti anak putuku ora ngaranteng, tak kei duit 1 juta. Sawangane mlete, ternyata dia ku ben sing dikei kolu mangan. Karena kalau kiai muni melarat terus ngekei uang kan sing dikei kan ya sungkan. Sawangane uraan, ternyata dia ndak. Dunia aku dipakan anak turun pitu cukup. Karena dia nang atine tauhid, anak putuku duwe rezeki dhewe. Cuma oleh ngomong mletene ra karuan. Lah daripada sopan, duitku mau karek 100.000 pas, tapi tak kekno kowe demi persahabatan. Sawangane sopan ya sing dikai ra kok kolu le blok. Wong kowe muni pas-pasan apa? Adok mlete 100.000 go. Lah jenengan cuk akeh. Mesti si akeh wae pangeran. Lah iya, ilmu itu cukup untuk analisis itu cukup. Tapi nak kesolehan tidak cukup. Makanya kawalah Islam ini dengan apa? Alhamdulillahil mizan muntalim mablagh rida wa zinatul arsy. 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 Alhamdulillah